Lombeto kabar ingkang sae. Apa anakku? Raton Klungkung saged ngawonaken Raton Blambangan. Syukur Kang Mas. Nek Raton Klungkung saged ngawonaken Raton Blambangan. Pancen kowe anakku sing sae adine. Matur suwun Rama. Ya pun kula pamit leren rumiyin. Perasaan ibu gak menak ndo. Mesti ana apa-apa karo bapak. Wis bu gak apa-apa, gak usah dipikir, bapak gak apa-apa kok. Ibu. Ibu. Anunya apa ndo? Bapak bu, bapak. Bapaknya apa Sekar? Ngomong ki sing genah. Bapak pun mboten wonten, Bu. Apa? Mas Aryo. Mas Aryo. Bapak pun meninggal teng alas, Bu, amargi nglawan Raton Klungkung.